Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkusnya kuning, sing jawab salam muga-muga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaji kali tanggane dhewe panci raose benten. Napa malih diundang kali Mami Titin. Niki luar biasa Mami Titin, kula mon nggih mboten nyono maring keranggan tuku roti senajan rada preman tapi hatine Hello Kitty. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma zid hadal majlis tashrifan wa ta'diman wa takriman wa mahabatan wasid man syarafahu wa adomahu wa karramahu miman hajjahu awi tamarohu tashrifan wa ta'diman wa takriman wa birron amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah, para simbah kiai wonten ing tlatah Waladana Mbulu ingkang tansah kula cadhong barokah ilmu ki barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram Bapak Kyai Haji Utsman Ridho ingkang tansah kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun simbah Nyai Sujimah ingkang tansah kula takdimi. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan daerah Kabupaten Temanggung. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Tunggul Purnomo selaku anggota DPRD Kabupaten Temanggung saha Ibu ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Bulu, Bapak PLT Camat atau yang mewakili Bapak Kapolsek dari sektor Kecamatan Bulu beserta anggota ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng Bapak Dan Ramil atau yang mewakili beserta anggota saking Koramil Bulu ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Panca Prestianto, Bapak Purno Camat ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Marzuki Purna Kapolsek dari sektor Kecamatan Bulu saha Ibu ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Muhaimin Purno dan Ramil saking Kecamatan Bulu ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa, para pangemban-pangembating projo tlatah Bulu. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Muhammad Zaitun niki kadosipun saweg ngur. Alah nggih lan nika malah dados panitia warawiri niki Pak Lurah. Jenengan nggih kedah berbangga niki Mami Titin jebule diguyub rukune kali tangga tepali sampai Pak Lurah pun dados tukang rewang. Tepuk tangan rin to. Nggih Pak Kepala Desa saha Ibu. Bapak Kepala Desa Bapak Muhammad Zaitun saha Ibu Ketua Tim Penggerak PKK ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng Bapak Sedes, Bapak Kades, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten tlatah Bulu ingkang kula mulyaken. Wabil akhos dumateng Bapak Ibu Kepala Desa se Kecamatan Bulu ingkang tansah kula hormati. Pangapunten boten ngirangi rasa takdim kula, boten kawula wiji-wiji asma karimipun ingkang tansah kula mulyaken. Wabil akhos dumateng sahibil walimah, sahibil hajat sing bayari nyong. Panjenenganipun Papi Ghazim. Mestine nek mami yo garwane Papi. Papi napa papa? Soale nek papa mbok nganti papa gedang. Dados niki Papi Ghazim. Sing wajah sudah bermerah-merahan.
Niki raose kaya pengantin anyar. Mangke niki kula nggih kaget wonten acara tumpeng dipotong, apa potong tumpeng. Sampai-sampai niki kaya ngulang anggen tunangan biyen. Leres niku. Nggih kaya dulu Mbak pernah dilebokke cincin ali-ali, hari ini mengulang. Dados Mami Titin niku dihadiahi cincin. Apa tuku dhewe Mi? Tuku dhewe. Tambah kemerah-merahan niki Papi Ghozim. Tuku dhewe, dienggo dhewe, diacarani dhewe. Niki lah Papi Ghozim kali Mami Titin tepuk tangan rumiyin niki. Masya Allah, kula kintu niki acarane kok syukuran nopo dadak nanggap mumpuni barang, ujar kula niki acara alit-alitan. Bareng dugi mriki kok geden-gedenan. Sak sound system niki rijing barang, sak panggunge nggih mantep, tak waca anniversary yang ke 36. Lah rencana badhe ngantos ping pinten? Loh kan boleh bertanya toh. Ternyata Mami Titin wau ngendikan kali kula namung nyuwun dongane panjenengan ben rumah tangganane kula mboten namung sekedar langgeng nanging saged lestari. Diamini toh. Sing mboten amin kepanasan Mi. Kepanasan srengenge maksude. Dados boten namung langgeng ning saged lestari, mawaddah warahmah wasakinah, diparingi dzurriyyah sholih sholihah, usaha ingkang lancar ingkang barokah, sak dzurriyyah putra wayah bahagia sejahtera, adem ayem tentrem, barokah dunya akhiratipun. Amin Allahumma. Mugi-mugi kula pandhasedaya nggih nderek kaluberan berkah pengaosan dinten menika Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar Bapak Ghozim, keluarga besar Ibu Suhartini alias Mami Titin. Kok iso Suhartini dadi Titin niku kepripun ceritane Mami? Sampai-sampai niki konsep kostumnya niki Nyi Roro Kidul. Gelange seleker-leker ali-aline sekeong-keong. Niki konsep saking Nyi Roro Kidul. Au pancing ngendikaken sengaja kula klambine ijo-ijo mergo nyambut sedulur wadon mumpuni saking Cilacap. Jare kula niki tanggane Nyi Roro Kidul. Jebule ora tangga maning pancen duluran karo Nyi Roro Kidul niki ya. Lan alhamdulillah dinten menika keluarga besar Bapak Ghozim Ibu Suhartini pun sengkuyung kalian keluarga besar Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Bulu MWC Bulu, Ketua Muslimat, Ketua Fatayat ingkang kula muliaken, keluarga besar GP Ansor, rencang-rencang Banser ingkang tansah kula muliaken, mboten Supaibni PPNU Karang Taruna, rencang-rencang panitia, para glidik, para rewang, tukang rajang-rajang, tukang iris-iris, tukang pateng, tukang godhog wedang, setetek bengeke teng pedangan ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng Jamiah Maulid Simtuduror saking Al Badar Temanggung ingkang kawula hormati. Wabil akhos dumateng tangga tepalih kula saking Menayu. Mana Menayu suaranya? Sebelah kiri Menayu mana? Tonggoku kabeh ya. Matur nembah nuwun sanget. Rasa-rasane ngaji kaya mbiyen nang Indosiar ndek supporter barang niki kula. Matur nuwun ugi tangga tepalih saking dusun-dusun tangga sebelah lan sedaya para hadirin hadirat ingkang sami kepanasan payungan ra keduman snack jajan duduk lemperakan. Senajan ora keduman snack jajan mudah-mudahan keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Bebasan saya tara bakalan doyan dedemi terandulit malampir ora mampir nyipilah teraklet gerandong ora condong banaspati ilu-ilu ora padha melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas, malang-malang putung, mangke pengajane tuntas Papi Ghozim jaluk diambung. Diambung kula napa mamine? Nek kula niki pun gadah pawange hari ini gendere silaturahim wonten mriki. Matur nuwun sanget Mami Titin Papi Ghozim, mugi-mugi pengaosan sak mangke dumugi puna tansah lancar barokah min Allahumma. Hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad.
Tak pikir-pikir bareng dugi wonten dalemipun Mami Titin sak menika ngawontenaken hajat geden-gedenan ngeten niki, tak pikir ya biayane sak pirang-pirang. Sampai ngontenaken hajat niki ngumpulaken sanak keluarga, ngumpulaken dulur lan tangga, sampai nanggap sound system ben suarane kepenak dirungokno, gawe panggung yo gawe tenda, masang layur, masang bendera, khusus nanggap tangga niki mumpuni disembelihaken ayam sampai goreng tempe-tempene ombo-ombo. Tak pikir niki kabeh danane entek pira. Oh nggih. Pinter jawabane, badhe diwangsulaken napa? Niki mamine mboten njaluk dialem, mboten njaluk dipuji. Tapi sak branyake Mami Titin niki dalam rangka Mami Titin saweg belajar dadi wong apik. Nah, karo ngadeg niki nek wis belajar dadi wong apik. Badhe teng sebelah kanan apa kiri? Ya kanan sik, sabar nggih. Ya Allah, pancen ngeten resikone dadi wong ayu. Onje iklan rumiyin monggo. Nggih wau tumpenge pun dikonduraken wis tak pangsulke mamine. Masa ya ceramah karo ngunyah bareng ya ora pantes. Nggih monggo-monggo matur rembah nuwun. Jan kaya tamu tenanan aku nang kene mi. Matur nembah nuwun Ibu panitia, ana gedang, ana klengkengan, anggur-angguran, ana jeruk, ana klopone barang sak wedang-wedange. Matur nuwun mi, mugi-mugi berkahi dunya akhirat. Allahumma. Bu, panci mamine pun kagungan niat, sampun kagungan modal nglampahi tekad. Alhamdulillah direwangi donga ikhtiar kali tirakat. Ngontenaken ngaji niki mboten nyuwun dialem, mboten nyuwun dipuji, mboten juga lagi pamer kemesraan nggih mboten. Ning sengaja panci Mami Titin pengin belajar dadi wong apik. Dadi wong napa? Wong apik niku dudu wong ayu, wong apik niku dudu wong bagus, wong apik nggih dudu wong sugih. Nanging wong apik niku ngendikane Gusti Allah, alladzina yunfiquna fisarra'i wad-dharra. Wong sing apik niku adalah orang yang berkontribusi dalam keadaan sempit nopo dene lapang, keadaan susah seneng niku tetep dados wong sing berinfak. Loh, berinfak kok dalam keadaan susah seneng? Berarti nyatane Gusti Allah paring pirsa bilih sedekah niku ora mung kanggo wong sing duwe duit tok. Halo. Halo. Sing padha nampek srengenge, deleweran keringete sampai blobor celake. Mudah-mudahan melu blobor dosane. Bu. Bu. Cita-citane wong Indonesia niku rata-rata pingin dadi wong sugih. Soale jare nek wis iso dadi wong sugih, sedekahe gampang. Nggih leres ning kurang tepat. Lah menawi sedekah kok ngenteni sugih, lamun silamun uripe ketekdir dadi wong sugih. Nyatane tenggene Kecamatan Bulu kula nggih pirsa ana wong modele pingin dadi wong sugih tapi duwe duit sithik belanjane ning Alfamart tapi nek ngutang nyang warunge tanggane. Wonten tiange mangkat wonge mangkat kerudunge warna napa? Pantesan mamine nganggo klambi ijo-ijo niki ketara sepisan meneh wonge mangkat niku. Kerudunge warna napa? Klambine warna napa? Wonge nyekel mik. Bener-bener niki. Ujar kula. Saking Cilacap pindah teng Temanggung ben uripe kula tentrem. Jebule pengajian mon kula nggih tumbal jebule. Maka belajar dadi wong apik niku ora kudu dadi wong sugih sik.
Sebab ternyata wong sedekah niku ora mung bentuk arta, mangkat ngaos, tindak ngaji, kok teng mergi ana watu sageluntung mbok bilih mencelakakan orang digeser teng bahu jalan, namanya sedekah. Senajan ora pati sugih kaya Mami Titin, ning kok dadi wong gemrapyak, seneng takon, ringan tangan bantu wong kaya Lurah Mbulu. Niku diwastani sedekah. Kowe Pak Lurah, kula nggih nembe pirsa jebule setelah bareng dados mantune Kyai Haji Usman Ridho niku, Pak Kiai niku ya alhamdulillah sedereke niku werni-werni modele. Estu niku. Pas biyen kula ijab kabul teng Cilacap niku nikah kali Mas Fitra, kula ngertose sedereke Pak Kyai Haji Usman Ridho nggih kados Pak Lurah, ajeng tangga tepalih sing alim-alim. Bareng pertama kali kula weruh Mami Titin, cek aku kaget, ih Pak Kyai Usman Ridho kok duwe dulur model ngene. Teng Cilacap niku kula dadi nganten langsung weruh Mami Titin niku Pak. Cek. Jebule dulure Pak Kyai ana sing model ngene. Bareng kedua kalinya resepsi teng Menayu kula weruh Mami Titin kaget meneh. Wis gelem jilbaban wingi. Bareng jilbaban kok karo jekong klepos, kaget malih kula. Ana wong wedok kok udute dobel ki. Tepuk tangan sik ora apa-apa. Ning ora apa-apa mamine. Sik tisu mamine nlongso niki mami. Ning jujur mawon kula belajar kathah Pak Dewan, Pak manten camat Forkom Pincam, Bapak manten Kapolsek, Pak manten Dan Ramil, Pak Lurah. Kula belajar sak kata-katae justru tenggene masyarakat. Panci leres mending mantan preman ketimbang mantan kiai. Mbok jere sapa lebar ngaji, mamine dadi tambah kalem kan ora ngerti ya Bu ya. Ning kaya nek Mami Titin kalem niku kaya aneh ngaten niku nggih. Nek mriksani branyake niku malah justru sing ngangeni niku. Mula tak belajar saking Mami Titin, piyayi branyak ngeten niki sing wingkinge Pak Lurah sret teng wingking kang ngangge baju petak-petak niki adalah koleganya Mami Titin. Berarti sak preman-premane Mami Titin di mata kita leres sing kula wau matur, ternyata punya hati Hello Kitty. Tepuk tangan sik. Saya yakin tidak lain dan tidak bukan niki tentu ya sepindah ridho seorang suami. Senajan nun sewu Mami Titin ciri-ciri wanita solihah niku ya sing manut karo suami. Tapi nek mriksani wajahe Papi Ghosim kon dina-dina kok kaya disentaki ngaten. Ya nyentak sepisan ora apa-apa. Tapi nek bolak-balik pantesan kok Papi Ghosim gering taunen. Ya mergo-mergo dina-dina disentaki. Ning ora masalah Mami Titin. Kula tak mundhut pangandikane Mbah Khudori. Allah yarham Mbah Kyai Khudori Tegalrejo Magelang ngendikaken, zaman akhir kados niki ora usah muluk-muluk kepingin dadi apa. Zaman akhir ngeten niki cukup dadi wong sing selamat niku bejo. Tak ulang. Ora usah muluk-muluk dados napa, cukup dadi wong sing selamat niku bejo. Wong sing selamat niku kepripun? Kaya Mami Titin niki. Ora usah nuntut suami niku kudu ganteng, sugih duit ki ora usah. Walaupun cilik, gering, ireng, metekel, ya Allah.
Aku yang nembe weruh to, ngundang mumpuni lanang wedok malah graut-grautan ngono. Aduh ya Allah. Ora usah nuntut suami kudu ganteng, sugih duit, ora usah. Cukup duwe bojo lanang senajan cilik, gering, ireng, metekel. Ning karo wong wedok ora plak-plek, salat 5 wektu jangkep plus kersa tolabul halal. Tolabul ngilmi. Piye kok tangga ora kompak niki? Ning arep dhewe banter salah. Jarene ora di briefing sik ngaten ya tolabul halal, tolabul ngilmi. Tolabul halal niku senajan rapate ganteng ning kersa kerja golek sing halal. Sugih niku bonus. Halo. Sugih niku bonus. Ning tolabul halal golek sing bersih niku pun guguraken kewajiban menungso golek rejeki teng alam donya. Senajan golek akeh walaupun ganteng tapi tak paringi pirsa nih. Ganteng sithik nyekel duit alah malah wong lanang ngono kuwi tukmis. Sik tak wae ngerti karo sing sebelah kiri. Assalamualaikum. Bu, ora usah nuntut bojo lanang ki kudu ganteng kaya lurah bulu kira usah. Apa malah nuntut bojo lanang kon bolak-balik dadi DPR kaya Pak Tunggul ya ora usah. Sing penting duwe bojo lanang salat 5 wektune jangkep karo bojo wedok ora plak-plek kersa golek rejeki senajan sithik ning bersih. Niku pun cukup duwe bojo lanang sing slamet. Ngendikane Mbah Khudori niku cukup dadi wong slamet ngono. Adzan asar nggih Bu nggih. Kok dereng ki nyong ora budek ya. Ban seremen. Maksud kula nek adzan asar kita njur candle sekedhap sak sampune adzan asar ngajine lanjut. Ngaten nggih Bu nggih. Sik kepireng mboten niki? Oh dereng. Melampun rampung. Nembe Allahu Akbar kok mangkene iki wis rampung. Pak Banser iki mbelani mamine belek ngaji oleh akeh. Ya wis, mangke nek wonten sing suara langkung jelas kula diparingi pirsa nggih Bu nggih. Kenapa kok wong lanang harus tolabul halal walaupun sithik sing penting bersih? Karena ngapunten mamine sak kathah-kathahe wong wedok golek nafkah, ndolek rejeki. Tapi kok wong wedok sing golek nuwun sewu niku mboten mungkin ana cukupe mamine. Ya mamine etok-etok niki manggut-manggut jenenge halah wong iki acara kabeh ya aku sing gawe kok ya. Ngerti aku atine mamine. Ning niki ngaji kan golek berkah nggih Bu nggih. Lha kula nggih kali ngomongi awake kula dhewe. Dadi jenenge wong lanang walaupun kok mung entuk duit 80.000 per dina tapi kok bersih halal niku barokah kalau keluarga padahal sedina mung 80.000 ning iso nyukupi. Tapi nek wong wedok senajan golek duit sak kathah-kathahe kados napa bentuke tapi kok wong wedok merasa bahwa itu adalah nafkah mbok sepira bae mesti rasane kurang mawon. Keluarga rasane grungsang mawon. Iso grungsang napa mboten nggih? Dados rasane ki ora tentrem. Mula nek ana wong wedok kok merasa bahwa dirinya bisa cari nafkah ketimbang wong lanang sing ora iso nyukupi ya ora usah dadi istri, dadi rondo bae sekalian. Soale ngapunten, nafkah niku ya adalah suami yang cari duit, suami yang bekerja dan suami yang meneteskan keringat niku jenenge nafkah. Lah wong wedok apa ora oleh kerja pareng kaya mamine niki. Wah, tanahe sak pirang-pirang. Sampai wingi tanggene Keranggan mriko, alhamdulillah kula mireng kabar malah saking wong Keranggan. Wingi kula nembe ngaji saking Keranggan.
Tenggene masyarakat Kranggan niku jebule maringi pirsa, jenengan apa ngertos Mami Titin sing gelange seleker-leker. Aku yo batin, kok terkenal tekan kene mamine. Nggih niku tanggane kula malah ingkang kakung sedereke kula. Aku ya nggone ngatur sederek mandan piye ngono rasaku. Mandan deg-degan. Nggih, malah ingkang kakung tasih sedereke mara sepuhe kula. Wah, niku alhamdulillah kula wingi saking masyarakat butuh tempat kangge tepeki. Amargi nggih wonten tepeki nanging tasih teng daleme Pak Ustad. Dangu-dangu santrine tambah kathah, njur malah daleme Pak Ustad boten amot. Sing akhire kami niku ya gadah arta ning nembe sithik. Nggo nyempil tanah tapi kok ya dereng cukup. Akhirnya onten salah satunggale tiyang ingkang memberanikan diri tenggene Papi Hozim kali Mami Titin badhe numbas tanahe. Nah, kula malah mirengi saking wong piyayi Kranggan mriko, desa napa wingi kula radi supih. Tenggene Kranggan niku njur ternyata Mami Titin disuwuni tanah kangge dipun tumbas. Mamine njur tanglet. Lah niku santrine pun nonton napa dereng? Wonten kathah. Tapi nggih niku jenenge berkah wong ngaji. Kadang ana santrine, ana gurune ning ora duwe panggonane. Sing iso mbangun panggonane sik ana santrine kare ora ana guru ngajine. Wis ana guru ngajine, wis ana panggonane kare ora ana santrine. Lah niki pun diwiwiti kali Pak Ustaz, santrine nggih pun kathah ning dereng wonten panggenane. Mula kula gadah niat badhe tumbas tanahe panjenengan. Sing akhire Bu Mami Titin maringi pirsa, ya wis ora usah mawi tak dol. Nek pancen niku kanggo ngaji santri-santri, tak niati niku tanah tenggene Kranggan sing gadane kula tak wakafkan kangge ndamel tepeki. Niki aku ora dhewe ngerti karo Mami Titin ora kong kali kong ya ora. Kula diparingi pirsa kali Kyai Kranggan wingi nembe ngaji saking Candi Mulya bakda dhuwur teng Kranggan. Teng Kranggan niku wonten criyos ngaten. Mula kula belajar sa elek-eleke wong niku mesti ana apike. Kita mboten pareng elek-elek wong niku amargi cover niku mungkin katawis ala. Ning kita kan mboten ngertos taubate niku kepripun, ora konangan wong bisa jadi. Mungkin Pak Banser ana sing awake kebak tato, tanggane kula wonten Banser tapi awake kebak tato. Lengan kanan tatone gambar tekek. Lengan kiri tatone gambar kadal. Duadane tatone gambar sapi, wetenge tatone gambar boyong, ngisor weteng tatone gambar ula. Endrase kloget-kloget. Ulane sebelah tengen ki tanggaku mulai ngaji pikirane mriko-mriko. Awake kebak tato ning piyambake Banser. Ternyata wonten. Walah ki malah Bansere ning kene. Ning kita mboten ngertos tiang niku kapan taubate njur ditampi karo Allah kan kita ndak tahu. Mula mboten pareng kita ngejas kali wong niku secara tenggene kafire. Direwayataken tenggene kitab Qisatul Aulia. Niki ngajine sampai jam pinten mangke? Wong karo tanggane dhewe. Oh, jam gangsal ora apa-apa. Celak mriku daleme mara sepuhe kula. Saking bingahe niki sedaya ingkang rawuh tenggene Mami Titin ya jilbaban kabeh. Nanti niku ana nangka ya dijilbabi marang. Menyesuaikan niki gambarane Mami Titin. Biasane wuda karo udut klepas klepus yo pengajian yo menyesuaikan ta. Shallu ala Nabi Muhammad. Soale kita mboten ngertos Gusti Allah maringi swarga niku saking ridho ingkang dos pundi. Diceritakaken teng Qisatul Aulia. Wonten tiyang statuse niku fasik. Fasik niku ya KTP-ne Islam tapi sembayange dong-dongan. Ya kerja nyambut gawe tapi dina-dina ning pos kamling karo nyekel kitab Toret sing ditata karo digeret. Teplek kasut. Teplek bedor. Teplek kenci. Bansere mbati lho kok mumpuni apal
mantu kiai dilawan. Nanging jebule satu ketika niku tiange sedo. Pak Banser sing tatonan asmane sinten? Sinten? Mukhlasi. Mukhlasi nek Papi Gosim sing nggih contoh mesake wis abang ireng ngono ki melas aku. Pak Mukhlasi sebut saja niki. Tiange fasik ya banser ya pengajian mung salat Jumate arang-arang. Kan seminggu sepisan. Ya KTP-ne Islam mung kadang-kadang seneng teplekan niku tenggene pos kamling. Satu ketika Pak Mukhlasin sedo wafat meninggal dunia. Tenang, biasanya nek ngaten biasanya malah panjang umur Pak Mukhlasin. Bareng sedo wafat meninggal dunia ya dikubur dimakomaken kanthi sekeca teng masyarakat yonten Pak Lurah nyolati, Pak Kiai nggih nyolati. Lajeng sedaya masyarakat nyolati wong piyambake banser. Jebule ternyata bareng disolati wayah bengi Pak Kosim niku ngimpi Pak Mukhlasin niku jebule bareng teng alam kubur diparingi urip ingkang kepenak. Kuburane didadosaken swarga. Saking kepenake niku kuburane niku kaya istana, kaya hotel bintang 5 lah widodari ayune Mami Titin lewat. Pokoke ayu-ayu widodarine daharane eco-eco sehingga Papi Gosim tenggene ngimpine niku tanget kali Pak Mukhlasin. Ser, aku ki ngerti uripmu rikala ning alam donya. Salat nang masjid ya babar blas, dina-dina ning pos kamling. Tapi kok bareng sampean sedo niki kuburane kepenak tenan. Malah kok kuburane kaya hotel bintang 5. Bojone jenengan yo malah widodari ayu-ayu. Daharane yo apa be dicawis-cawiske mergo kuburane jenengan kok didadekke swarga. Aku tak takon, ngamaliae jenengan apa kok bareng mati ning alam kubure kepenak? Ternyata Mas Mukhlasin jawab Pak Banser, aku kira duwe ngamaliah. Jangankan jenengan Pak Kosim, wong aku maring awakku dhewe yo sampai aku terherman-herman. Kok iso aku bareng mati kuburanku ya digawe ke swarga karo Allah, jebule dudu mergo ngamalku. Ternyata mau isuk pas kula nembe sedo kula mati njur onten ingkang nyolati kula kanthi ikhlas. Estu napa? Nggih, mergo piyambake lek nyolati kula kanthi ikhlas malah iso ndadekke kuburane kula niku kaya swarga. Sinten niku? Engko sik wong Pak Mukhlasin sing sedo kok Pak Mukhlasin. Iban sere piye? Ketoron niki kawit ora fokus lek ngaji karo mumpuni. Jebule kawit tau Pak Banser niku mriksani aku bojone Fitra nganti kemlecer ngelek hidup. Bojone wong dipleroki. Ternyata Pak Gosim tanglet kali Pak Mukhlasin. Sinten sing nyolatin jenengan? Apa sing sok ngarep dhewe? Pak Lurah Bulu. Ora. Lurah Bulu nyolati kula malah ngincer bekas mantan bojoku. Mula paling sregep nika. Sanes Pak Lurah, sanes. Napa Pak Kiai Usman? Ora. Napa Pak Kiai Wolodono? Mboten. Lah terus sinten sing nyolatin jenengan kanthi ikhlas? Kok jenengan niki iso didadekke swarga kuburane? Nembe badhe dijawab asmane. Ternyata niki Pak Gosim njur wungu tangi. Gara-gara dilutik-lutik karo Bu Mami Titin. Bareng tangi rasane kok kaya getun banget. Berusaha untuk sare malih tapi bareng diturok-turokke. Diturok-turokke ikut angel ki. Diturok-turokake sing aja turok-turokake, disarek-sarekake, disarek-sarek mawon, disarek-sarekake mboten sare-sare.
Bareng iso sare gari malah nggone ngimpi diuber wong edan. Tangi kaya gelagepan rasane. Bareng akhire berdasarkan pangandikane impenane Pak Mukhlasin niku wau, Pak Ghasim golek ciri-ciri yang disebutkan. Ternyata ciri-ciri yang disebutkan sing nyolati paling ikhlas niku soft paling belakang, sarunge ngeper, ngelinting mentul-mentul kaya sok beker motor, baju kokone lusuh. Dipadosi kali Pak Ghasim. Bareng dipadosi teng Waladana pojokan mriku nggene Pak Agus JNT ora ketemu. Jebule nggen Pak Lurah mriku priyayi kabeh. Sarung ora ana sing linting minimal BHS teng mriku. Waladana niki nggen priyayi bareng dipadosi teng Menayu kepanggih niku. Asmane Pak Din bakul mie ayam. Sarunge ngeper. Kokone lusuh, ing putra-putrine do mondok ning pesantren. Lah Pak Din ditangleti Pak karo Pak Ghasim, jenengan kok iso duwe ngamaliyah marake Pak Mukhlasin Banser salate kuburane dadi penak. Niku ngamaliyah jenengan napa? Aku ora duwe ngamal apa-apa, aku mung bakul mie ayam. Ora priyayi kaya lurah Bulu, ora kaya Pak DPR, Pak Tunggul, ora duwe jabatan kaya polisi. Kula niki mung biasa. Mung kula berusaha semaksimal mungkin nek ana wong sedo kula tak nyolati niku jenazah. Mergane aku ya mikir, aku ki wong biasa, kuwatire ngesuk kok nek aku mati ora ana sing nyolati. Apa malah nyolati jenazah niku fardu kifayah. Mula sak bisane mungkin kula nyolati jenazah merga padha-padha muslime. Mung gara-gara kula nyolati merga padha-padha muslime ning paling ikhlas. Ora ana niat napa-napa iso ndadekake swargane wong ning gone jero kuburan. Mula kenapa kula jenengan boten pareng mriksani covere menungso. Senajan piyayi boten kagungan, boten gadah wong melarat, mbok jere sapa atine sing paling sugih. Senajan covere kaya Mami Titin, lah kita kan malah boten ngertos jebule makafno tanah tenggone Keranggan. Aku malah ngerti-ngerti ya saka wong Keranggan malah. Tak paringi pirsa karo jenengan ben ngerti kabeh mali. Ciye mamine ciye. Mboten pareng menilai saking covere. Mbok jere sapa salat tahajud tengah wengi jereweke salat topate ditampa tenanan karo Allah, kita nggih mboten pirsa. Pramila hari ini alhamdulillah senajan acara pribadi Mami Titin kalian Papi Ghasim, alhamdulillah tangga tepale nggih sami nyangkuyung kanthi menika wau wonten keluarga besar saking Masjid Al Anwar. Masjid Al Munawar, tujune ora Al Arwan, bapake kula nek Arwan. Masjid Al Munawar Waladana menika kan sebelah pundi masjide? Oh, masjid mrika sanes masjid mriki. Oh, masjid mriki masjide priyayi kabeh. Masjid sebelah mriko ternyata tempat wudhunya niku dereng dados. Wau wonten panitia saking Masjid Al Munawar niku nyuwun izin kali Pak Ghasim kalian Ibu Mami Titin bilih ngersake nyuwun ngapunten teng acara pribadi panjenengan niki panitia badhe nyuwun ikhlasing jamaah kagem maringi sedekawan. Amargi ternyata kok tempat wudune menika dereng cekap. Amargi tempat wudhu menika faktor utama tenggene masjid malah niki tesih kirang. Dados pangapunten sebelah kanan Bu. Dugi wingking mriko assalamualaikum. Masya Allah ngapunten sing teng wingking kawit wau jenengan kaya kalem sangat ngisor gedangan ngantuk ora konangan. Niki pangapunten wis ngajine teng wingking kok disuwuni ikhlas sing manah sedekah kinten-kinten ikhlas mboten? Saestu sik takon karo sebelah kiri nek sing tengah ya mesti duitan kabeh niki. Napa malih DPR pingko pangkaping. Masya Allah dana aspirasine sak pirang-pirang. Nyuwun pangapunten Pak Dewan Tunggul sebelah kiri assalamualaikum.
sangu duit mboten? Alhamdulillah gembol arto. Nggih niki la priyatine mandirine warga Mbulu, ora diundang ya mangkat dhewe, ora kebagian panggonan ya lungguh dhewe, ora kebagian snack ya jajan dhewe, kepanasan ya payungan dhewe, ngantuk ya ndelosor dhewe, sing atine dengki ya ditanggung. Nah niku pinter-pinter jenengan. Gembol arto, Bu. Menawi gembol arto, panitia saking Masjid Al Munawwar pun siap. Mami Titin niki nggih pun ikhlas nggih nyuwun pangapunten amargi niki saking panitia ngersake wonten tarikan infak. Nah, bulurah-bulurah monggo sing bengkoke saamban-amban. Yang seragamnya sama dengan saya. Hari ini ora mawi chattingan WhatsAppan karo bulurah jebule niki kok seragame kembar niki. Bulurah-bulurah niki sak kecamatan Bulu. Pak Camat, Pak Manten, ya Allah, Pak Panca, tes wonten lewian gaji nggih, Pak Camat, nggih. Nyen pangapunten Pak Manten Camat, Pak Manten Kapolsek, Pak Manten dan Ramil mohon izin Pak Ibda, ngapunten Pak Ibtu, nun sewu, niki beliau semenjak saya belum jadi warga Menayu. Saya sudah sering sekali kepanggih dengan beliau bertiga dan beliau niki terkenal dengan 3 serangkai. Mesti nek onten pengawasan 3-3ne rawuh. Tepuk tangan remin kangge Pak Manten Camat, Pak Manten Kapolsek, Pak Manten dan Ramil matur mbah nun sanget. Niki tidak lain dan tidak bukan mestine piyambake sak tindak lampahe niku nglampahi ingkang sae. Matur nuwun Bapak, kersane panjenengan senajan sampun purna ning fa insyaallah membekas tenggene masyarakat dadosaken amal jariah. Allahumma. Monggo 1 kotak naik teng panggung akan saya wakili dengan saya terlebih dahulu mumpuni niki asmane Mbak Ipah Piyayi Wolodono asisten nyong. Matur nuwun kok bolongane kaya pengantin anyar niku. Kira ngombon niku samenten kathah sing rawuh. Nggih niki senajan asistene kula ning duwite nyong. Ya tak wae ngertos sik mboten ora salah paham. Monggo kotak infaknya sudah dimulai dari saya. Pak Kapolsek yang baru monggo ngerogoh gembolan. Pak nyun pangapunten nggih Pak Tunggul kula saru niki senajan nem kok malah guyoni Pak DPR nyun pangapunten ingkang kathah. Mboten napa-napa Bu, nggih matur nuwun malah niku malah menaikkan biting. Monggo-monggo kotak infak muter sinambi disalawati nggih Mas nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim sareng-sareng. Allahumma salli Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil wa nuril absari wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Sapa gede syukur bakal urip makmur, ati syukur ora dengki ora meri karo sedulur, nanging ati kang kufur karo tangga ora akur, ati kang kufur tumindak ngawur ala ing pitutur. Wong ingkang takabur bakal peteng ana ing kubur. Shalawat Allahumma sholli
ibadah nanging kesok talike kok wong tuwa karepe dhewe ra dicukupi hak anake laknat dunya akhirate dadi wong tuwa pelindung anglakoni kewajibane irma Allahumma sholli Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa awliyaiha wa ala alihi wa sahbihi sallu ala nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap keliling ngawase dipun lajengaken kersane efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken agunging panuwun fa insyaallah sedekah saking panjenengan mutlak akan dipun saluraken wonten ing Masjid Al Munawwar wonten ing Wolodana. Nggih menika kagem pembuatan tempat wudhu. Mudah-mudahan kanthi sedekah panjenengan in ahsantum li anfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Allahumma. Hari ini panjenengan sedekah arupi yatra duit arta. Maka Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan tidak berbentuk arta, tapi digantos kanthi badane sehat walafiat, putra putri soleh soleha, keluargine do ahli ibadah, keluargine semangat sholat, semangat belajar maca Quran, diguyub rukuni tangga, usahane lancar, karirnya bagus. Niku ganti saking panjenengan sedekah kangge nolak bala narik rezeki gambota manfaat barokah. Allahumma. Saking rasa syukur alhamdulillah niki grup rebana khusus ditimbali kalian Mami Titin kangge sholawatan. Biasane Mami Titin niku seneng karaokean. Umpamane Mami niki panggung sak mewah kados niki wingi dangdutan saniki pengajian sholawatan ya ra apa-apa. Umpama wingi dangdutan seniki pengajian berarti kan wingi kumat siki tobat kan kados niku mamine ra apa-apa. Niki rebana saking Al Badar. Niki badar gulung napa telur badar? Oh mboten iso jawab saking kagete saya sawer dulu kangge grup rebana Al Badar ngiringi lan nderek meriahaken pengawasan dinten menika kali sholawatan. Nggih tambah duit kas nggo tumbas seragam sing anyar. Niku putih kok dadi kuning ngono kuwi kan mergo saking suwene. Ora memang warnane ngaten nggih. Sale niki tak sawer ben semangat sholawatan. Lah niki menayu lah niku malah ibune supire Pak Yai niku lho semangat banget makene sholawatan tenanan. Sep ngono kuwi. Niki persiapan pemanasan kangge 17 Agustusan nginjing Bulurah. Niki pun wonten undangan karena saya sudah termasuk tercatat sebagai ibu-ibu milenial teng Menayu. Niki kula wis diparingi undangan nginjing derek lomba menggelindingkan apa ke jenenge sing wau niku garwane supire kula juga ngendikan nginjing jenengan derek Mbak mumpuni dina Setu kan. Nah aku melu kuwi. Nggawa tampah, nggawa apa bola napa niku sing di sut ngono kuwi lah modele wis werna-werna niki dados niki persiapan pemanasan saniki sholawatan ben ngesuk lek lomba 17-an semangat. Matur nuwun sanget. Nantikan saya nggih ibu-ibu Menayu. Ya pripun meling jenenge wis dadi ibu-ibu kula nggih kedah nderek kegiatan. Lanjut malih ngause. Betul mamine? Tujuan orang menikah niku napa wong kok empun 36 tahun niki njur dipun acarani tasyakuran. Karena ternyata tujuan orang menikah yang pertama hajatu at-tabiiyah al-insaniyah. Wong nikah niku tujuannya memenuhi kebutuhan naluri. Mula kaya napa seorang suami istri untuk memenuhi kebutuhan naluri
ben boten namung langgeng tapi saged lestari. Kanjeng Nabi ngendikaaken kun kal yadain wala takun kal udhunain. Orang berumah tangga contohlah guyub rukun tangan, jangan sampai koyo kuping. Tangan kanan tangan kiri beda tapi kompaknya luar biasa. Bukti nyata mangke niki tanggane kula mangkat ngaji semangat tak delok antuke melampah ketinggal indah. Kenapa lek melampah ketinggal indah? Mboten mergo bokonge 150 niku mboten. Ning melampah ketinggal indah sebab asto kanan asto kiri antuke limbean niku gentenan. Tangan kanan maju ke depan, yang kiri ngalahi mundur ke belakang. Yang kiri gantian maju ke depan, yang kanan ngalahi mundur ke belakang. Mula ketinggal indah. Sebab nopo astone gentosan. Tapi cobi mangke kondur ngaos saking Mami Titin jenengan kondur lek melampah astone ora gelmono sing ngalah. Maju bareng ya kaya vampir. Ora luwes yo mlaku kok ora ana senine. Lah ternyata Kanjeng Nabi nggambaraken keguyub rukunan suami istri niki kan kaya tangan. Suami di depan, istri di belakang. Mula ngapunten nek tenggenan kula Cilacap mriku, ibu rumah tangga, istri niku disebut wong mburi. Ning saya pikir dari bahasa wong mburi niku ini bukan diskriminasi wong wedok dados terbelakang niku mboten. Tapi ternyata wong wedok disebut wong mburi bahwa senajan teng wingking malah iso nyokong yang di depan nggih niku seorang suami. Nyatane bojone kula nun sewu suami sing maringi keputusan bareng kula sinau pernikahan wonten agenda napa kemawon baik kanca pondok alumni sak piturute sampai kegiatan Karang Taruna 17-an disuwuni urunan mesti bojone kula senajan ya nyepeng arta ning ya pamit rumin kali kula ayang embeb ya iya nembe setahun setengah kok ya mamine tes itu ngundangi ayang papih. Suamine kula tanglon ayang embeb niki kok wonten kegiatan Karang Taruna. Senajan paling gede-gedene urun sak ler kula nggih gadah nyepeng arta kinten-kinten dos pundi kula disuwuni rembug dan ketika kula kok mboten ikhlas bojone kula nggih mboten ngedalke bahwa ternyata yang disebut wong mburi niku bukan untuk wong wedok niku terbelakang, justru senajan teng wingking ning iso nyokong yang di depan nggih niku seorang suami. Dan ketika ada tangan kanan mundur ke belakang, tangan kiri boleh maju ke depan. Contohnya Mami Titin. Nah Mami Titin ki ora mung sekalannya, dinten-dinten ngarep mawon malah. Ngalah-ngalah wong lanang malah mamine niki. Tenang Pak Kosim, jeneng tak belani. Kembali malih sak kathah-kathahe wong wedok kerja nyambut gawe dan dapat izin dari seorang suami. Mami Titin itu bukan nafkah. Mumpuni aku yang ngomongnya waku dhewe. Mbok jare sapa engko baline diamplopi karo Mami Titin kan. Wong wedok contoh hari ini PNS ada Ibu Babin Kamtipmas malah kan berarti punya gaji. Wong wedok punya gaji, wong wedok menghasilkan dan kerja itu bukan nafkah tapi sedekah ngrewangi wong lanang. Tak ulang. Wong wedok mbok kerja kaya apa diparingi izin dari suami punya penghasilan lebih besar dari suaminya tetap itu bukan nafkah tapi sedekah ngrewangi sing kakung. Ibune manggut-manggut ke Mami Titin ya rada kurang ikhlas sakjane. Berarti sak perana sak perene tak niru modele gayane Mami Titin. Sak perana sak perene aku lek golek duit ki ya sia-sia mumpuni ora sia-sia mamine. Justru nek wong wedok kerja duwe duit dhewe itu bukan nafkah. Karena nafkah adalah dari kerja dan tangan suami, maka wong wedok nggone kerja bukan sia-sia. Sedekah ngrewangi wong lanang berarti duit istri ya duit istri, duit suami ya duit istri. Tepuk tangan sing. Mula wau kula teng awal matur
Nek ana wong wedok kok merasa iso golek nafkah dan merasa dia jadi tulang punggung, mbok golek sak pira katahe tetep rasa kurang mon keluargane ngrungsang. Ono mawon pacubone jenenge rumah tangga nek kathah problem dan masalah. Tapi nek wong wedok merasa jadi tulang punggung, maka tenggene keluarga niku rezekine ora barokah, rasane kurang mawon. Maka nek ana wong wedok merasa bahwa wong wedok iso golek duit dhewe, ya ora usah dadi istri, dadi rondo sekalian. Hidup rondo. Jenengan ki rondo cerai napa rondo ditinggal? Oh, bersuami, ya Allah. Sing duwe suami kono yes barang ki. Soale pangapunten ingkang kathah, wong lanang ya wajibe tolabul halal golek sing bersih. Mula kepingin urip sing bejo mulya ya dadi wong sing selamat. Halo? Halo? Masih sadar? Kuatos kula jenengan amargi kena srengenge merem-merem ora konangan malah. Bu, tak ulang sepindah meleh. Dadi wong wedok ya pareng kerja, nanging jangan merasa itu adalah nafkah. Diniatke sedekah ngrewangi wong lanang. Contoh kecil tenggene kitab dipun jelasaken bilih Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha bahwa ternyata diwastani saderenge nikah niku rondo terhormat. Saking sugih Sayyidah Khadijah sampai diriwayataken tenggene kitab Al-Busyra fil Manaqib, Sayyidah Khadijah niku kekayaannya 2/3 kota Mekah. Sugih wong Mekah. Sampai punya status rondo terhormat. Kenapa disebut rondo terhormat? Karena rondo ditinggal sedo kok mati. Kaya pitik be mati. Ya Allah, jebule wong bulu kasar-kasar. Bukan rondo cerai tapi rondo ditinggal sedo. Mula diwastani rondo terhormat. Yang kedua, senajan rondo piyambake niku pinter berdikari, cemekel nyambut gawe dan pinter menghasilkan karena piyambake saudagar. Yang ketiga, disebut rondo terhormat karena cerdas. Wakeh sing ngantri kepingin nglamar Sayyidah Khadijah, tapi ternyata Sayyidah Khadijah mboten dumadaan sombong jumawa mergo kathah sing lamar, ora mung duda-duda joko-joko dong lamar, tapi sing akhirnya Sayyidah Khadijah menghiasi diri pakai ilmu dengan cara mengkhotamkan 3 kitab sekaligus, Zabur, Taurat, Injil, khotamaken bolak-balik. Karena mergo akeh sing lamar Sayyidah Khadijah sampai berdoa, Allahumma zawijni, ya Allah nek pancen kula dikersakaken nikah mali, maka nikahkanlah saya bin nabiyikal karim, dengan seorang nabi yang mulia, ora pere-pere. Sayyidah Khadijah wah statusnya tinggi. Nikah niku ya kudu milih. Nikah kok ya ora milih. Entuke ya grandongan anyang-anyangen. Milih. Ya iya, senajan kula mbiyen saderenge nikah kali Mas Citra niku kathah sing ngantri. Oh iya, dikirane ora payu. Sak pirang-pirang sing ngantri. Mung bisane kepencut kali putrane Pak Kyai Usman Ridho niku mergo Pak Kyai Usman niku wekdal tindak gubuke kula niku antuke ngendikan kula gadah jago. Jago berarti lanang iki. Tapi sak menika teng Tegalrejo. Oh, santrine Mbah Khuldori nggih. Nanging nembe 11 tahun. Ah, kula batin 11 kok nembe 11 tahun. Nggih, nembe 11 tahun. Lah kula kepincut niku amargi kula mireng santrine Mbah Khuldori. Jane sing lamar nggih kathah DPR kaya Pak Tunggul. Oh, saestu. DPR sing wis nikah bola-bali bojone 3 4. Aku wis dadekne ping 5 niku malah sampai bos-bos kata niku kula kok mireng santrine Mbah Khuldori sing akhire kula nggih monggo Yai niki ngapunten sakjane nggih sing ngantri kathah kula matur ngaten.
Tapi pangapunten bareng dalem mireng santri Mbah Khudori kula tak nderek-nderek ngalah barokah. Monggo Yai bras-bres mawon ra usah kesuwen. Wong kula pun 28 tahun hampir dadi prawan mepet wektu niku kula. Sing akhire kula njur belajar sak kathah-kathahe walaupun nembe setahun setengah ning belajare kula niku saking Mbah Kiai Usman. Gegarane wong akrami dudu pandha dudu rupa mantu dalang. Amung salah nada. Sik lah engko meneh ben dirampungaken kali mara sebut sak mangke. Ternyata wong rumah tangganan niku dudu sebab bondo dunyane ning mergo ati ingkang dados pawitane. Mula kenapa kula wau matur ngendikane Kanjeng Nabi tujuane wong rumah tangganan niku pertama hajatu at-tabiiyah al-insaniyah. Jebule lagu gegarane wong akrami niku mboten namung suluk mawon nanging dipundhut saking dalilipun Kanjeng Nabi. Mergo ati pawitane karena dasare wong rumah tangganan hajatu at-tabiiyah al-insaniyah memenuhi kebutuhan naluri. Saya ngomong begini karena Indonesia alhamdulillah masih jadi negara berkembang, Pak Polisi. Senajan radi carut-marut menuju 80 tahun Indonesia, rame kabar ini itu baik saking pati, baik saking bendera merah putih yang tidak akan dikibarkan dengan alasan para netizen terlalu suci merah putih dikibarkan di negara yang kotor ini. Terus malir rame viral ini tuh dan lain-lain. Maka saya menyampaikan di sisi lain masih bersyukur kita tesi kagungan pakune bumi. Sinten niku kiai-kiai tenggene tanah Jawa mriki. Para alim, para ulama ingkang luar biasa. Kula matur mangke niki tujuan wong nikah niku memenuhi kebutuhan naluri. Sebab wong lanang demen karo wong wedok demen karo wong lanang niki adalah tanda-tanda kekuasaane Gusti. Soale wingi tenggene Kabupaten Kota Depok Jawa Barat ada sebuah kasus geniku anak kelas 4 SD melakukan tindak asusila kepada adik kelasnya kelas 2 SD. Dan ternyata setelah polisi menelusuri mboten namung tindak asusila, tidak hanya pelecehan seksual, ternyata tindak penyimpangan karena pelakunya lanang, korbannya juga lanang. Dadi lanang karo lanang. Kita cilik lho Bu, 4 SD. Lah kelas 4 SD kok punya otak kriminal bahkan punya jiwa penyimpangan. Jebule ana dedengkote teng Bogor mriko puncak Bogor wingi ditemukan ada pesta seksual. 200 orang bapak-bapak lanang kabeh. Wah. Jenengan guyu apa ki kasus serius kok hahaha. Apa? Bapak-bapak lanang. Lah iya ta bapak-bapak lanang ora wedok ta. Lah sing salah pundi ne? Tak ulang. Ada 200 orang bapak-bapak lanang kabeh. Ya kan berarti durung rampung aku lek ngomong. Lah 200 bapak-bapak ini maaf nun sewu ditemukan sedang melakukan pesta seks tapi sesama jenis. 200 orang niku dadi lanang karo lanang pentung-pentungan. Lho jenengan guyono dibayangno, aja dibayangno. Saya Hermannya itu lanang karo lanang ngaten niku lho kok doyan. Padahal dari 200 orang niku yang paling sepuh usia 53 tahun dan yang paling muda 19 tahun malah mahasiswa dan rata-rata pekerja kantoran. Di rumahnya ya punya istri niku ya wedok. Hahaha meneh. Ki ora usah sok-sok mengkritisi bunyai sampean ya. Loh, bisane tak jelaske ngene. Indonesia niki masih beruntung Bapak Ibu.
kita masih jadi negara berkembang. Soalnya nopo? Anjeh. Sugeng rawuh ahlan wa sahlan bi hudurikum. Akhinal kiram Rama Ki Haji Usman Ridho. Maratuaku. Mangga Yai, mangga Yai. Alhamdulillah anjeh. Oh. Ara samiling guyu. Mangga Yai, mangga Yai. Panci niki menawi dinten Jumat aslinipun Rama Yai Haji Usman Ridho menika khusus kagem selapanan rutina lan sak piturute. Dalem piyambak nggih ngaten niku nek Kamis kali Jumat boten ngisi pengaosan. Mutlak kangge ngaos kitab kali bojone kula kali guru kula. Nanging panci Mami Titin niku luar biasa. Luar biasane pokoke luar biasa top marko top. Niki dirawuh mara sepuh sak mantune. Ngapunten nggih, Yai. Aku dadi ra kepenak sik. Anu Abah mangke niki dalem saweg nembang gegarane kok ra dilali mangke diterasaken nggih. Kok paron-paron sembarangan. Justru dalam derek ngalah barokah saking mara sepuh kula aja ngono aku dadi sing ora iso ngomong aku. Aduh. Mangke niki nembang gegarane kok ora didangu anu Abah mangke pun terasaken sekedap senajan samangke Abah kagem amberkahi doa ndak sak mangke sing gegarane wong akrami. Kene guyu rasa ngece ya sampean ki. Lagi angel-angel kok. Wis aku tak pindah sene tak umpetan sik lho. Salu ala Nabi Muhammad. Tekan apa mau ya? Oh iya, pentung-pentungan. Monggo hari ini tugas istri niku tambah. Tugas istri niku tambah, Bu. Mergo ternyata wingi teng Denpasar Bali ada pemuda umur 21 tahun nggagahi sapi rolas. Mergo bakule ki dudu mergo bakul sapi mboten niku sapine tangga tepali niku lho sapi rong puluh kok nganti digagahi ditumpaki niku jebule hari ini zaman akhir akeh wong akal imane don jungkir wong lanang sing imane tipis peruh bolongan ben nafsu Bu. Kulo jenengan kudu belajar saking Mami Titin. Neng dalem yo ayu metu ngomah yo ayu. Syukur-syukur justru ayune aja mangkat metu ngomah tok. Mangkat kondangan celakan lanci kecelurit Madura. Nek gincuan kandele kaya lohan. Mami Titin teng dalem nggih ayu metu ngomah yo ayu. Kok ngirana kidul niku wae tak kula matur. Ijo-ijone. Lah teng dalem sakniki wong wedok kudu ayu. Ngucuhe brate brot rewot-rewot. Ngene nginang lambene tekan kuping, lambene tekan kuping dubange nganti tekan kuping. Wis nganggone daster bolong mambune gas LPG. Sakniki tugase istri ora mawi dijaluki malah nawani. Sik aku tak takon Papi Gozim. Papi jenengan tasih sering ditawani napa mboten? Lah blas. Niki nek wanita karir ngaten, kadang dijaluki malah nyeplak niku. Mami konangan jenengan iki ora mawi ben mboten namung langgeng lestari kados wau panyuwun jenengan, ora mawi dijaluki nawani. Ayang embe pulang dari kantor Kuala Lumpur. Mami ini yo nawani ayang papi badhe ngersakaken ngunjuk napa? Ngunjuk kopi napa ngunjuk jilbab biru pinter. Badhe ngersakaken kopi napa susu. Mesti kan ya wong lanang suami mesti milih saiki kopine dhisik ya kena. Susune ngomong kok bengi. Susu kental manis Indomilk.
pupu nawani unjukan, kantun nawani daharan. Ayang papi, papi badhe ngersakaken dahar napa? Niki pun namung nyayur tahu karo pupu. Mesti wong lanang kan milih saiki pupune dhisik ya kena. Oh, tempene mengko bengi. Tempe segitiga. Saya niki kula nggih ada kultur shock perbedaan. Nek teng Cilacap rata-rata tempe sing dimasak niku tempene bentuknya segitiga. Diwastani tempe contong, tempe sumpil. Mriki wonten tempe segitiga. Oh mboten. Wontene tempe segi pinten? Segi 4. Ya Allah. Berarti tempene wong Waladana bombong nggih. Jenengan guyu-guyu apa? Lah kan mau wis perjanjian, ngajine aja pikirane rono-rono. Sakniki istri tambah tugase ora mawi dijaluki malah nawani wong lanang saiki berbolongan mbek kepingin. Yang kedua, tugasnya ibu rumah tangga tambah duwe anak kakung, anak putri kabeh diparingi pirsa. Nduk oleh nduk le nek ana wong selainnya dirimu, selaine samang, wis iso ngomong samang aku. Selaine samang kok ngemek-ngemek niku apa ya? Bahasa Indonesia niki nyenggol-nyenggol ngoten. Cara mriki napa? Demek. Demek apa demek? Demek sami mawon. Nek ana wong selaine samang kon demek-demok. Pokok jare padha demek-demok. Karepe piye? Sik ngene rewel-rewel panci sik tak pina mriki. Bu, tugase ibu rumah tangga tambah. Nek duwe putra, mbuniku cilik, mbuniku gedhe, pokoke diparingi pirsa sing saderenge nikah. Nek pun nikah ya ora apa-apa, kewajibane malah wong lanang demek-demek malah. Nduk, nek ana wong kok demek-demek, demok-demok barang sing vital. Ning kan bocah sakmonten dereng ngertos barang vital niku napa, diparingi pirsa. Nek ana wong selaine samang kon demek-demek, demok-demok barang sing iki sampean kudu bengok sing banter. Ngaten. Soale napa? Hari ini predator niku mboten namung ning kutha. Teng desa mawon sakniki kathah wong-wong duwe pikiran ala. Mula kula paringi pirsa tidak ada tempat yang aman untuk anak. Jangankan di tempat luar, jangankan di tempat asing. Nauzubillah min dzalik summa nauzubillah min dzalik. Di lingkungan keluarga mon terkadang anak tidak aman. Dados namanya orang tua harus maringi pirsa kali putrane lan bener-bener kedah dijaga. Mula Imam Syafi'i niku maringi pirsa saking jagane anak-anak dari predator. Nek anak laki-laki usia balik niku kan ketika maaf datangnya mimpi basah. Nek cah wedok disebut balik niku ketika nun sewu datangnya haid utawi menstruasi. Lah sedangkan kangge anak wedok haid menstruasi paling gasik niku umur 9 tahun. Mula nek ana bocah wedok sebelum 9 tahun kok nun sewu pangapunten sudah keluar darah, itu dipastikan bukan darah haid. Harus langsung dicek tenggene dokter, mbok bilih niku penyakit utawi naudzubillah min dzalik wonten kejadian insiden. Tapi Imam Syafi'i lek njogo anak-anak kecil dari predator niku sae sangat dengan cara begini. Ana bocah wedok umur 4 tahun, berarti kan dereng haid nggih. Berarti dereng balik niku. Anak gadis usia 4 tahun tapi wajahnya cantik. Ada laki-laki dewasa katakan Pak Mus apa mau bansere Mukhlasin. Pak Mukhlasin meriksani cah wedok umur 4 tahun, bocah wadone niku ayu. Tapi Pak Mukhlasin ngucap, bocah kok ayu tenan. Njur ndemok niku bocah gadis 4 tahun, maka Pak Mukhlasin batal wudunya. Tapi kan bocah 4 tahun niku dereng balik. Tapi kenapa Pak Mukhlasin batal wudunya? Soalnya Pak Mukhlasin lek meriksani niku wis ngangge nafsu.
wis iso bedakno sih endi ayu endi ora. Aku ya bersyukur merongos kawit cilik. Ketika didemok karo lurah Bulu, mbiyen ora iso batal merongos kawit cilik. Mula jenengan bersyukur sakniki niki gadis-gadis kecil 4 tahun kadang nembe lahir mon dijilbabi dalam rangka napa njaga Bu zaman saiki ora kaya mbiyen. Mbiyen kula umur 5 tahun wangsul sekolah niku kula dodol es lilin keliling mung kaos kutangan tok mbiyen. Aman zaman mbiyen ora kaya zaman sakniki. Nyatane mbiyen pas ibu-ibu Mbah Putri tesi gadis nek wayah padang wulan kan dolanan umpet-umpetan gobak sodor, dos-dosan, umpetan ning pekarangan, dolanan umpet-umpetan tengah wengi, bali ora meteng. Mergo mien gak sekotor pikiran zaman sakniki lho, zaman sakniki zamane akhir, mula kaya napa sakniki ibu-ibu tugase tambah. Kedah nopo, kedah ngajine diperkuat. Mami Titin barang niki ora mung sekedar nyambut gawe kula mireng saking Bulura. Alhamdulillah Mami Titin nggih yasinane kuat. Tenggere Waladana mriki alhamdulillah ibu-ibu jamaah muslimate top markotop. Tepuk tangan sik nggih ibu-ibu Waladana. Lek keprok sing ikhlas. Kula nggih diparingi pirsa kali asistene kula Mami Titin, Bu Lurah lan warga masyarakat jamaah muslimat tenggene dusun Waladana niku semangatnya luar biasa. Moga-moga istiqomah Allahumma. Kembali malih tujuan orang menikah yang pertama hajatu at-tabi'iyah al-insaniyah memenuhi kebutuhan naluri. Yang kedua tujuan orang nikah adalah kasratu an-nasl. Napa niku kasratu an-nasl? Memperbanyak keturunan, meneruskan darahnya. Terus tujuane tiyang nikah ya kepengin duwe putra. Benten ngali jaman saniki lare-lare ingkang sami kuliah tenggene luar negeri niate sae bareng lulus saking luar negeri menika. Nggih, matur nembah nuwun. Sekedap informasi iklan dari sodakoan kangge ndamel tempat wudhu Masjid Al Munawwar wonten Waladana. Hasil hitung cepat pakai Quickon pikantuk dana sebesar Rp5.765.000. Alhamdulillah kanthi ikhlas panjenengan Rp5.765.000 menika. Ikhlase panjenengan nginjing antuke mawat siratal mustaqim karbatil khotif kaya kilat nyambrlet duer langsung tekan swarga Allahumma. Kembali malih niku niki bondolane teng mriki ya sembarang-barang ki kabeh duwite dikumpulaken teng ajenge mumpuni nggih ben pirsa niki artone 5.765.000 alhamdulillah. Kapan lek ndokok teng mriki kula kemboten pirsa niki. Wow, nggih matur nembah nuwun sanget semangate warga masyarakat insyaallah saking panitia langsung dipun donasiaken kangge ndamel tempat wudu. Mugi-mugi nambahi manfaat, maslahah ugi barokah. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Niki jam pinten nggih? Kalau mboten jam 2:30. 2:30? 2:30? Niki nggih pungkasan sekedap wau mamine niku request teng kula sholawatan tapi nada cucak rawa. Panci mamine niku unik, ana sholawatan kok model cucak rawa, tak eling-eling jebule niku wonten sing ku coba melempar manggis ngono tapi sing model oh iya Allahumma sholli wa sallim. Ora ditabur apa-apa. Sayyidina wa maulana. Mantap. Adada ma fi ilmillahi daimatan bidawami kaya wis tiba mangsane
agama Islam mungkari arane langgar masjid mungkari bangunane Al-Quran mungkari tulisane. Wah, sebelah kene apa lah? Yuk bareng-bareng. Pemimpin podo ilang. Kok ilang akale ki piye ta? Ngapunten Pak Tunggul. Tanggane kula panci kadang ngaten wong menayu ki kok ilang akale iki. Ilang adile. Sapa sing mari ilang akale? Tapi nek dipikir-pikir ya pancen bener sih. Pemimpin podo ilang akale. Soalnya saat niki pemimpin do ilang akale malah pinter ngakal-ngakali masyarakate. Mantune kiai. Ngapunten nggih Pak Dewan. Kadose sing dimaksud ibu-ibu pemimpin ilang akale dudu pemimpin Temanggung, pemimpin kono. Sor langit adoh. Wis ora apa-apa lah, nganggo ilang akale ya ora apa-apa. Pemimpin padha ilang. Wong sugih padha ilang. Ilang kathoke niku piye critane to? Wong sugih ilang kathok. Ilang lomane. Wong sugih padha ilang. Fakir miskin padha ilang sabare. Akeh wanita padha ilang wirange. Iki piye ora piye kahanane zaman kok kaya sapa wonge pengen slamet uripe syarate kudu kuat iman kuat duite iki pancen tanggane kula kadang ngoten. Wis dipungkasi sholawat. Allahumma sholli wa sallim Sayyidina wa maulana adada ma fi ilmillahi daimatan bidawami mulkillahi. Shallu ala Nabi Muhammad. Kasratu an-nasl, tujuan orang berumah tangga ingin mempunyai anak keturunan, ingin meneruskan darahnya. Bapak Ibu, mamine, Pak Qasim, anak niku mboten saged request kali Allah kepingin lahir dari rahimnya siapa, dan orang tua pun tidak bisa memaksa kepingin duwe anak sing model kaya apa. Ketika anak kok saged maksa kali Allah kepingin lahir saking sinten, mungkin kaya 85% anak teng Indonesia kepingin lahir saking rahime Nagita Slavina kali Raffi Ahmad. Lahir langsung kejatah warisan ora mawi ndadak kerja. Lan menawi wong tok kok saged request kali Allah kepingin duwe anak sing model kaya apa, mungkin 85% menawi waladana wong tua-tua kepingin duwe anak model kaya mumpuni, pinter ngaji, pinter ceramah, lan pinter golek ngilmu. Bah nika bah tangga bah ya Allah modele Mamake Ihsan kuwi sing paling banter iki. Ngerti aku tangga. Pinter golek ngilmu, golek duit. Mula karena orang tua mboten saged maksa kali Allah bentukan model kaya apa anak, tiang sepuh hanya bisa ndonga karo Allah, anak niku tansah dipun paringi manah ati ingkang nglembah manah ben kersane saged gemati kali tiang sepuh. Pramila kenapa Islam senajan pirsa anak mboten saged di-request kali Allah bentukan sing model napa, tapi ketika ndamel mawon pun ana rumuse, ketika
ikhtiar badan karo Allah ya ana tata carane. Pramila hari ini pun setengah gangsal mamine niki Mbah Yai nggih pun kondur rumin amargi kagungan kewajiban nggih niku wonten jamaah musala jamaah masjid can piturute maka niki alhamdulillah khiral kiram rama Ki Haji Usman Ridho nggih sampun rawuh monggo dipun berkahi sak mangke Yai kagem berkahi warga masyarakat Walodana khususipun hajatipun Bapak Ghazin kalian Ibu Suhartini. Terus toh, nggih mboten Mami Titin kalian Ibu Suhartini alias Mami Titin. Kula mboten nonton niatan ceramah dinten menika, niatan dalem adalah nderek bebingah kalian Ibu Suhartini kalian Bapak Ghazin ngawontenaken acara tasyakuran ingkang luar biasa. Senajan niki ra didadaan ning alhamdulillah berkah saking Allah Mami Titin kalian Papi Ghazin saged ngawontenaken hajat kantipun sengkuyung warga masyarakat ugi tangga tepalih plus sederek-sederekipun Bapak Ghazin kalian Ibu Suhartini. Tepuk tangan dulu kangge panitia, kangge Mami Titin Bapak Ghazin sak keluargi lan kami keluarga besar masyarakat Walodana menayu ugi ngaturaken sugeng ambal warsa untuk pernikahan ke-36. Kula wau pun tanglet nyuwune badhe ping pinten ngendikane mboten etangan sing penting sampai dumugi kasuwargan. Allahumma samangke monggo pun berkahi doa saking akhinal kiram Rama Ki Haji Usman Ridho ugi wonten mahalul qiyam Ibu Bapak dados wau Mami Titin ngersakaken ampun kesakondur amargi monggo pun pungkasi kalian mahalul qiyam serakalan sawetawi samangke saking kawula ingkang kaping sepindhah Rama Yai akhinal kiram Kiai Haji Usman Ridho matur mbah nuwun, Mbah Nyai Sucimah matur mbah nuwun rawuhipun, Bapak DPR matur nuwun, Forkom Pincam, Bapak Manten, Bapak Camat, Bapak Dan Ramil, Bapak Kapolsek ugi Bapak Kapolsek ingkang baru Bapak Ibtu Yanto matur nuwun sanget lan sedaya Bapak Ibu Kepala Desa sekecamatan Bulu khusus kagem Bapak Lurah Bulu kalian Ibu Lurah matur nuwun ugi hari ini dados penjemput tamu matur mbah nuwun ingkang kathah amberkahi kali kepemimpinanipun Pak Lurah. Amin Allahumma. Setelah panjangnya pampunten ingkang kathah saya kembalikan kepada Muqasim Mulaqat pembawa acara. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Demikian acara inti Maulid Al-Sadah yang telah disampaikan beliau Ustaz Hajah Mumpuni Handaya Yakti. Kami haturkan banyak terima kasih. Untuk acara selanjutnya adalah doa khotimah yang akan dipimpin beliau Akhinal Kiram Romo Kiai Haji Usman Ridho. Kepada beliau kami haturkan dan sekaligus saya atas nama pembawa acara apabila banyak kata di dalam membawakan acara saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Saya akhiri billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaji niku ibadah ning donga muhul ibadah. Wong ngaji ora tekan dongane niku padha karo wong mlaku no balung ning ora ana sungsume iso malah dekor nang perapatan. Sing ora ngenteni donga tak dongake anyang-anyang. Aji dor wae wis kaya kesempatan. Nggih. Sedaya ingkang kinurmatan monggo sareng-sareng donga dhisik kaya mahlul qiyam. Nah aku ndongane kari ya malah tinggal bali ya. Nggih. Jane upama isih gasih kula nggih wong lari kula nggih nyuwun nuruhake gegarane ngono gandeng wis kesuran ya ora angsida. Nggih monggo ndonga langsung mahalul qiyam ngoten nggih. Muga-muga saestu adicara menika tansah kaluberan rahmat kaberkahan saking Gusti Allah. Nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala tambahi muga-muga dongane isih diamini malaikat. Wong tok-tok men ya entas bali umroh gek le seminggu to. Nggih, nek ajeng matosi malaikate nggih ndangak terus nggih. Nggih, tapi nek sing rawuh Israil kapok sampeyan. Nggih, ndonga nyuwun muga-muga
saestu khususipun niki Pak Khozim ugi adik kula Suhartini atau Titin sakinah mawaddah warahmah sumrambah datang kita sedaya. Amin Allahumma amin. Ala hadhihi niyatis salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin akhirin wa sallim radhiyallahu ta'ala an sahabatil ajma'in alhamdulillahirabbil alamin hamdan yu'afi ni'amah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhikal karim wa adini sultani. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ukhliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa shabihaka qadri wa miqdarin. Allahumma inni as'aluka wa tawajjahu ilaika bi nabiyyika nabi rahmah sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya sayyidi ya Rasulullah, inni tawajjahtu bika ila rabbika litubdhali hajatina ij'alna ya buyutan ya Allah sakinah mawaddah warahmah birahmatika arhamar rahimin. Allahumma arzuqna rizqan halalan thayyiban katsiran mubarakan li ziyaratil haramain Makkah wal Madinah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha wa ahlana wa dzurriyyatina ya Allah ziyaratil haramain Makkah wal Madinah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi Rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya Sayyid Abdul Qadir Jilani Mahbubullah. Anda Sayyidul Ijazah Muhammadun Ijazatullah. Anda Sayyidul Karamah Muhammadun Karamatullah. Anda Sayyidul Syafa'at Muhammadun Syafa'atullah. Ya Sayyid Abdul Qadir Jilani Al-Ghisni Sari'an Bizatillah. Allahumma qablan min hajatina ya Allah. Ya Allah, mugi maringi panjenengan datang kita sedaya ingkang sami rawuh ya Allah. Sehat-sehat badanipun, panjang umuripun, umur ingkang barokah, umur kaki taat lan ibadah. Paringana keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, dunia ingkang saleh salihah, rezeki halal barokah, berkah dunya akhiratipun ya Allah. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh menika ya Allah tansah pinaringan tambah-tambah nikmatipun khususipun Pak Khozim Mbak Titin muga-muga paringana tambah nikmat ingkang kathah ingkang barokah ingkang manfaat ya Allah. Mugi-mugi masyarakat Bulu lan masyarakat Temanggung paringana adem ayem tentrem ya Allah. Syukur datang ngarsa panjenengan dipun ijoli rahmat nikmat ingkang langkung kathah ya Allah. Ya Allah, warzuqna rizqan halalan thayyiban katsiratan mubarakan. Allahumma arzuqna rizqan halalan thayyiban katsiratan mubarakan. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'ah wa rizqan wasi'ah wa shifaan min kulli da'in wa saqamin wa shifaan min kulli da'in wa saqamin wa shifaan min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidu dhalimina illa khasara. Rabbi awzidni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa amala salihan tardahu wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Wa khtim lana ya Allah bi khatimatis sa'adah wa khtim lana ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa sahbihi wa baraka wasallam. Subhana rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Mahalul qiyam sallallahu alaihi wa sallam sallallahu alaihi
Alhamdulillah